Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu al-iyatil harsi ay hada bayanu al-iyatil harsi ay hada dikisi utawi iki bayan iku bayanu al-iyatil harsi nerangaken pira-pira dungane nggogo utawa dungane bercocok tanam utawa dungane jimat utawa dungane ngumpuli bojo utawa dungane iclik nek cara bahasa kereni. Qala jauh sallallahu ta'ala Allah ta'ala jauh ing waqaddimu li anfusikum al ayata waqaddimu lan disikno sapa sira kabeh li anfusikum maring awak dhewe sira kabeh al ayata ikra al ayata maca sapa sira ing ayat ila tamalihat tumeka sampurnane ayat. Jadi dawuh Allah waqaddimu li anfusikum niku diterangno qaddimu disikno sapa sira kabeh ma ing perkara yudhahoru kang den simpen laku kedue sira kabeh bayanima minas sawabi nyatane ganjaran katas niati koyok maca basmalah indal jimai ing dalem nalikane jima wa talabil waladi lan nukri anak. Jadi dawuh Allah waqaddimu li anfusikum disikno awakmu niku maksude panjenengan ketika ajenge ngumpuli bojo ojo lali ndonga ojo lali niate sing apik karena itu iso menghasilkan pahala menghasilkan ganjaran. Jadi nek gak sampe manfaatno iku eman-eman. Jadi ketika sampe ngumpuli bojo ketika ijlik ketika jima iku dhisikno awakmu maksudnya dadekno awakmu iki menjadi sesuatu yang bernilai banyak pahala dengan cara donga-dungane ojo lali diwaca dengan cara niati ojo lali sing api itu karepe ngoten niku karepe dhisikno awakmu. Jadi kalau dene maca basmalah niku kan ndedonga sadurunge jima kaya dene sampean niat sing apik menghasilkan anak sing saleh salihah niku niat sing apik iso ngasilno ganjaran. Jadi ojo lali di amalno ojo sampai ditinggal. Kemudian diriwayataken apa anna nabiyya setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi niku dawuh ing man utawi sapane wong kala ngucap sapa man ngucap ing bismillah ing basmalah indal jimai ing dalem nalikane ngumpuli bojo ing dalem nalikane jima ing dalem nalikane ijlik. Nek sampean gawe Kanjeng Nabi niki sing dawuh Kanjeng Nabi sapa wonge nek arepe ngumpuli bojo aja lali maca basmalah sadurunge kumpul ambek bojone. Basmalah bismillahi Allahumma jannibna syaitona wa jannibis syaitona ma razaqtana. Lah kok aja lali ngono dawuh Kanjeng Nabi. Aja lali ndonga. Karena nek gelem ndonga ganjarane akeh. Karena nek gelem ndonga fa insyaallah iso menghasilkan keturunan sing apik. Fa atahu mongko teko iman sapa waladun anak umpama jane ditakdir dadi anak. Nek sampean ndonga iku falahu mongko iku kedue man hasanatun utawi pira-pira kebagusan atau pira-pira ganjaran. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi nek kowe gelem donga awakmu iku banyak memperoleh kebaikan-kebaikan berupa pahala-pahala yang sangat banyak. Pahala niku wau kaapiane niku wau bi'adadi anfasi dari kalwaladi kelawan wilangane pira-pira ambekane anak. Jadi umpama anake dadi sampeyan sadurunge jima kok ndonga dhisik, kok maca basmalah dhisik, itu banyak kebaikan. Dan umpama kok ditakdir dadi anak itu biasanya lahir nang dunya lak nangis, yo metu ambekane udah dadi ganjaran. Ganjarane wong tuwane. Kalau wong tuwane menghasilkan anak itu sadurunge menghasilkan itu ana ikhtiar rupa donga. Salah satunya maca basmalah itu manfaatnya nek gelem donga iku dikatakan Allah waqaddimu li anfusikum wa adadi aqibihi lan wilangane turunane dalikal walad ila yaumil qiyamah tumeka dina kiamat. Kan Kanjeng Nabi dawuh ila yaumil qiyamah iku anakmu ambekane iku iso dadi nilai pahala nilai kebaikan bagi wong tuwane. Nek wong tuwane dhisikno awake dengan cara gelem ikhtiar donga. Gelem donga dhisik niate sing apik sadurunge jima iku manfaate sing dawuh Kanjeng Nabi niku.
Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ing khiyarukum utawi pira-pira wong bagus sira kabeh iku khiyarukum pira-pira bagus sira kabeh linisaihim maring pira-pira wadoni khiyarukum al hadisa ai ikra al hadisa maca sapa sira ing hadis au kama kala utawa kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi. Iki Kanjeng Nabi dawuh mari saapi-apike awakmu wong lanang khususe niku wong lanang sing apik nang wong wedoke. Dadi sing apik nang wong wedoke niku nggih sunnahe Kanjeng Nabi. Apik ana bojomu niku sunnahe Kanjeng Nabi. Walau berdiri lan niku kedue sebagiane hukama. Hukama niku ulama ahli hikmah, ulama sing ilmune manfaat sing dungane mandi. Fiha ing dalam masalah tartibun utawi tertib utawi urut ajibun kang gawokake bahwa kali utawi tartibun ajibun ana sebagiane hukama ulama sing wis pengalaman ulama sing dungane mandi ulama sing ilmune manfaat bahwa ulama ahli hikmah niku dawuh sadurunge awakmu jimak bojomu ngumpuli bojomu iclik ambek bojomu iku ana urutan dungane nek iso amalno maksudnya nek iso urutan iki amalno sak dungane amalno niku nek dawuh Allah waqad dimuli anfusikum niku maksudnya ngoten jadi amalno dungane amalno urutan iki karena ini manfaatnya sangat banyak salah satunya kayak dawuh Kanjeng Nabi mang nek kon gelem ngamalno donga minimal maca basmalah iku umpama ditakdir dadi anak andokane anak iku dadi ganjarane wong tuwane krana wong tuwa gelem niat gelem gawe ilmu yo gelem niat sing apik lah salah satu hikmah sangka sebagian ahli hikmah donga niku ana urutane nek gelem ngamalno fa insyaallah manfaatnya sangat-sangat banyak. Jadi kalau ana urutane sampean sadurunge jima, ben ana bedane ambek hewan gak langsung di lebokno gak langsung dicoblos, tapi di elmoni, tapi ana dumoni. Lah iku ganjarane akeh. Lah urutane ngeten. Jadi iku ida roda ing dalem nalikane bahwa kali utawi tartibun ajibun iku gua yo dalem iku anna rajulas tuhune wong lanang iku ida aroda ing dalem nalikane ngarepaken sapa rajul ayu jami'a ing yen to jima sapa rajul yen to ngumpuli bojo sapa rajul zaujatahu ing bojone rajul ketika sampean arepe ngumpuli bojo sampean niku dianjurno yang bagi mongko sayukjo pertama apa ayakula yen to ngucap sapa rajul awalan ing dalem kawitane pertama sampean ngucapin assalamualaikum ya babal rahmani. Jadi ini cetas toko kamar sing lanang muni assalamualaikum ya babal rahman. Ini ngamal iki sampean ganjarane akeh. Bahkan nek ditakdir anak ambek anak iso dadi ganjarane wong tuwa. Jadi sadurunge sampean muni assalamualaikum ya babal rahman iki sadurunge sampean kumpul ambek bojo. Jadi teko des muni assalamualaikum ya babal rahmani. Fatakulu muni jawab sapa zaujatuhu bojone bojone jawab lah jawabane bojone mujibatan alin jawabi lahu maring rajul jawab ing waalaikumsalam ya sayyidal amini iku jawabane bojo. Jadi sing lanang muni assalamualaikum ya babar rahmani bojone jawab waalaikumsalam ya sayyidal amini. Nek dimaknani waalaikum lan iku ing atase sira kabeh assalamu utawi keselamatan ya sayyidul amini he gustine wong kang den percaya. Iku nek dimaknani ngono. Jadi sing penting urutane titenono sak dungane. Jadi sampeyan sak durunge garap bojo aja kaya hewan, langsung dicoblos aja, tapi elmono, tapi dungono. Tapi gawe ya tata krama. Iki manfaate akeh ganjarane iso tambah akeh. Engko nek ditakdir anak fa insyaallah dadi anak saleh salihah ambekane anak dawuh Kanjeng Nabi iso dadi ganjarane wong tuwa iki. Dadi sing lanang muni assalamualaikum ya babal rahmani, sing wedok jawab waalaikumsalam ya sayyidal amini. Mantun-mantun niku kaya kudu muni ngalap sapa rajul. Ngalap iki nyekel ya daiha ing tangan lorone zauja. Mantun-mantun niku tangan lorone bojomu cekelen. Nah, itu urutane manten salam tangan lorone bojo dicekel. Lah ketika nyekel tangan lorone bojo ya nek dumone iki
cek beda antara menungso sing duwe ilmu ambek hewan. Jadi tangan loro ini dicekel ambek didungani. Waya kulo kan ngucap sapa rajul ngucap ing raditu billahi robba iki dumone nyekel tangan loro. Jadi tangan loro ini bojo iku cekelen iki ngrontokno dosa nyekel tangan loro ini bojo. Nek gelem nerapno tata krama iki. Lah sampeyan muni raditu billahi robba ketika nyekel tangan loro ini bojo iku iso nambah ganjaran. Bahkan umpama ditakdir dadi anak dawuh Kanjeng Nabi nang hadis wae ambekane anak iso dadi ganjarane wong tuwa. Iku manfaate nek gelem donga. Nek cara dalil Al-Qur'an iki wae iku ngono narapno waqt dimuli anfusikum. Iku nek dawuh Allah. Nek wis mari ngoten dari nyekel tangan loro ambek donga raditu billahi robba. Nek dimaknani raditu kita sapa ingsun billahi kelawan Allah robban hale dadi pangeran. Iku nek dimaknani mantun nyekel tangan loro ambek muni raditu billahi robba sumaya bizu langkah selanjutnya sumaya bizu nuli ngremes sapa rajul sing diremes apa ne sadaya ing susu lorone zauja. Jelas sampean seneng nek ngene iki. Langkah selanjutnya mari nyekel tangan loro pindahan tanganmu nang ndi nang bolong lorone bojo. Wis sampe sampean remes-remes tapi yo didungani. Jelas sampean seneng lah. Jelas sing wedok yo seneng, sing lanang yo seneng. Tadi tangannya mantan nyekel tangan loro muni raditu billahi robba terus kemudian tangannya dipindah nang susune. Sampeyan remes-remes ambek donga. Kaya kulo lan ngucap sapa rajul ngucap ing Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iku ketika nyekel susu lorone bojo ambek maca sholawat. Iku ganjaran tok niku. Aman praktek ngoten niku nerapno tata krama iku iso ngrontokno dosa nek maca donga iso nambah ganjaran. Jadi itu langkah selanjutnya. Yang penting kita nomor langkah-langkah. Pertama salam, kedua nyekel tangan loro, ketiga nyekel susu lorone bojo ambek diremes-remes ambek muni Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terus langkah selanjutnya, tapi nek sampeyan kepengin suwe yo gak apa-apa. Suwe dulu wis akeh rope sing ngamalno. Dadi misale sampeyan jek kerasan berapa susune bojo. Yo gak apa-apa rada suwe. Ambek maca sholawat. Manten ngoten sumaya qabilu nuli ngambung sapa rajul. Langkah selanjutnya nuli ngambung sapa rajul nasiyataha ing bunbunane zauja. Qailan hale wong kang donga, wong kang ngucap utawa donga ing ya latifu Allahu nurun ala nur syahidan nuri ala miyasha. Iku dungane. Jadi manten-manten pindah sampean ngambung bunbunane bojo. Jadi ngambung bunbunane bojo utawa donga dhisik. Mantun donga diambung disebelno. Iku prakteke ngono. Mari donga diambung disebelno. Utawa sampean ambung dhisik, sampean ambung dhisik gak apa terus didungani terus disebelno. Itu langkah selanjutnya. Jadi ditenono mantun ngremes susu lorone ambek maca sholawat. Langkah selanjutnya genti ambungen bunbunani ambek dungane ya latifu Allahu nurun ala nur syahidan nuri ala mayyasha. Iku dungane nek dimaknani ya latifu hidat sekang welas Allahu utawi Allah iku nurun nur ala nur ing atase nur syahidan nyekseni sapa an-nur dat sekang asma an-nur nyekseni alaman ing atase wong yasau kang nyersakaken sapa man. Nek mantun ngoten niku mari donga ngono ambek ngambung bunbunane dia didungani diambung terus disebelno. Langkah selanjutnya sumada dalika ing dalem sawise mengkono-mengkono yukok binasiyataha yumilu ndoyo ngake sapa rajul. Yang penting kok titenono urutane nggih. Titenono urutane sak dungane nek iso apalno iki manfaate sangat banyak soalé. Iso ngrontokno dosa, iso nambah ganjaran. Sumayung itu nuli goyongake sapa rajul rok saha ing sirahe zauja. Nuli goyongake sapa zauj rok saha ing sirahe zauja. Mantun-mantun langkah selanjutnya sirahe sampean doyongno. Jadi sirahe sampean cekel sampean doyongno ilal janibi maring arah al-aisari kang kiwa. Kaya ulan ngucap sapa zauj fi ngucapin fi samika Allahu nurun fi samika Allahu samiun. Iku dumoni. Muka bilang hale wong kang ngambung saka zauj wa nafihan lan wong kang
nyebul sapa zauj udunaha ing kupinge zaujah al-yumna kang tengen, al-yumna kang tengen, yasiron nafkhon kelawan nyebul temenan, yasiron kang alon. Sumayu milu nuli doyongake sapa zauj rok saha ing sirai zaujah imalatan kelawan doyongake temenan latifatan kang alus ilal aimani maring arah tengen kaya ulang ngucap sapa zauj ngucap ing maper ing perkara dukira kang den tutur apa mafi uduniha ing dalam kupinge zaujah. Tadi langkah selanjutnya sampean doyongno sirai bojone sampean ngiwa sing disedungani kuping tengene nek didoyongno ngiwa otomatis kan kuping tengene kan buka. Iku sampean dungani, mantun didungani sampean sebulno. Dungane ya apa dungane fisan ika Allahu samiun. Nek dimaknani fisan ika iku ing dalem kuping sira, fisan iki iku ing dalem kuping sira soalé wong wedok. Allahu utawi Allah iku samiun dan sekang midhanget iku dungane. Dadi sirahe didoyongno ngiwa didungani kuping tengene Fisam iki Allahu samiun. Manten-manten genti didoyongno nengen dasi sing bojone niku wau sirahe bojone. Terus kuping kiwane didungani padha. Fisam iki Allahu samiun. Di dalam telingamu Allah itu maha mendengar. Niku nek cara basa Indonesia nih. Terus langkah selanjutnya, niku kadalika hal kaya mengkono-mengkono kang den tutur niku muqabilan wa nafihan. Sumayu qabilu, langkah selanjutnya sumayu qabilu nuli ngambung sapa zauj khodaiha ing pipi lorone zaujah al-yumna kang tengen fal yusra nuli kang kiwa yaqulu hale dungo sapa zauj dungo ing ya karimu ya rahmanu ya rahimu ya Allahu. Langkah selanjutnya genti pipine. Jadi pipine bojo niku tengen ambek kiwa didungani, sing tengen dhisik manten-manten sing kiwa, manten didungani diambung disebulno. Dungane ya apa? Dungane ya karimu, ya rahmanu, ya rahimu, ya Allah. Jadi nek ngamal ngono ganjaran kok sampe dalam donga. Dalam praktek tata krama model ngoten iku sesuai urutane dosa rontok. Selanjutnya urutane sumayu qabilu nuli ngambung sapa zauj anfaha ing irunge zaujah. Urutane selanjutnya genti irunge kok ilang hali wong kang donga, wong kang ngucap utawa donga inda dalika ing dalam nalikane mengkono yuqabilu anfaha. Donga ing faraihun wa raihanun wa jannatun naim. Dadi genti irunge kados nika didungani, diambung, disebelno. Lah dungane ketika kenceng irunge, dungane faraihun wa raihanun wa jannatun naim. Nek dimaknani faraihun nulira wa raihanun lan ambung, soale irung kan digawe ngambung, wa jannatun naim lan swarga kang duweni nikmat. Iku cek iso mambu-mambune swarga ngoten. Dungo niku manfaate kados dawuh Kanjeng Nabi nang hadis mang iso nambah ganjaran praktek tata krama iku iso ngrontokno dosa lan umpama ditakdir dadi anak ambekane anak iku iso dadi kebaikane wong tuwane, iso dadi ganjarane wong tuwane. Sumaya qabilu nuli langkah selanjutnya sumaya qabilu nuli ngambung sapa zauj katifaha ing watikate zaujah. Walikat niku bahu. Langkah selanjutnya mantun irunge ganti pindah nang bahune. Jadi bahune itu sampean dungani, sampean ambung, sampean sebulno. Iku tata krama jenenge. Kaya ulang ngucap sapa zauj, lah dungane napa? Dungane ya rahmanad dunya, ya rahimal akhirah. Niku dungane. Ya rahmanad dunya hidat kang welas ing dalem dunya, ya rahimal akhirah hidat kang welas ing dalem akhirat. Itu dungane ketika sampean ngambung terus nyebulno walikate bojo utawa bahune bojo. Jadi sebelum jima itu ana kok dimae ngoten niku ana urutane. Jadi sampean titeni urutane aja lali didungani ben tambah ganjarane. Urutane selanjutnya sumaya qabilu nuli ngambung sapa zauj roko bataha ing gulune zaujah. Urutane selanjutnya mantun bahune genti gulune. Gulune itu sampean dungani nggih.
Kaya kulo lan ngucap sapa zauj ngucap ing Allahu nurus samawati wal ardi. Iku dungane nek dimaknani Allahu utawi Allah iku nurus samawati kang madangi langit wal ardi lan bumi. Iku nek dimaknani. Dadi gurune sampean dungoni ben ana bedane lah sampean ambek hewan. Manungsa sing duwe ilmu, duwe akal sehingga ngamal ilmune ben beda ambek hewan sing langsung di lepukno langsung dicoblos ben beda. Jadi antara sampean ambek hewan itu ben beda. Di samping iku nek gelem praktekno tata krama, adabe niku iso ngrontokno dosa. Nek gelem ndonga iso nambah ganjaran. Jadi iku dungane ketika ngambung gulune bojo. Tadi mantun ditungani sampean ngambung gulune sampean sebelumnya. Dungane ngambung gulu nurus Allah nurus samawati wal ardi. Sumaya qabilu langkah selanjutnya sumaya qabilu nuli ngambung sapa zauj takonaha ing jambute zauja genti jambute padha kali niki kala praktek dibungani kaya kulo lan ngucap sapa zauj ngucap ing nuru habibil iman min ibadikas sholihin. Iku dungane ketika ngambung jambute zauja atau ngambung jambute bojone. Dadi ambek donga nuru habibil iman min ibadikas sholihin. Nek dimaknani nuru habibil iman nure kekasih kang dadi iman, nure kekasih iman min ibadika saking kawula Tuhan as-sholihina pira-pira kang saleh. Sumaya qabilu nuli ngambung sapa zauj rohataiha ing telapak tangan lurune zauja. Mantun-mantun urutan selanjutnya ganti telapak tangane al-yumna kang tengen fal yusra kang kiwa tengen ambek kiwa. Jadi telapak tangane tengen ambek kiwa iku ya ditungani. Kok ilang hale wong kang ngucap ing dalem nalikane mengkono-mengkono yuka bilu rohataiha ngucap ing maka dabal fuadu maroa niku dungane ngambung telapak tangane bojo. Jadi hampir semua anggota tubuh zauja itu didungani. Ya iku jenenge manungsa sing duwe ilmu. Lah maca donga dawuh Kanjeng Nabi pindah mari iso nambahi ganjaran. Umpama ditakdir dadi anak ambekane anak iso dadi kebaikan nang wong tuwane, iso dadi ganjaran nang wong tuwane. Nek dimangani dungane kuwi maka dawa orang doro apa alfu adu ati maing perkara rota kang ningali so apa alfu adu ing ma. Iku nek dimangani ngono. Sumaya qabilu nuli ngambung sapa zauj kemudian langkah selanjutnya wong lanang kumang ngambung maing perkara baina sadiyaiha ing dalem antarane susu lorone zauja. Dadi terakhir sampean dungani antarane gunung loro iku mang nang tengah-tengahe iku dereng terakhir mantun ngeten. Dadi nang kono iku ya ana dungane. Dadi antarane gunung loro antarane susu loro iku ya didungani. Mantun didungani diambung disebelno. Dungane ya apa? Kaya kulo kan donga saka rajul tawa zauj donga ing wa alqaitu alaiki mahabbatan minni utawa alaika mahabbatan minni. Iku dungane ketika ngambung nang tengah-tengahe gunung loro. Dadi iku dungane. Nek dimaknani wa alqaitu lan ibake sapa ingsun alaika ing atase sira utawa alaiki ing atase sira wadon mahabbatan ing demen minni saking ingsun. Iku dungane. Sumayu qabilu iki sing terakhir. Sumayu qabilu nuli donga muni ngambung sapa zauj sadaraha ing dodone zauja al yusra kang kiwa. Sing terakhir sing didungani kenceng dodone. Tempate jantung niku kenceng dodone iku sampean dungani. Bihidak qalbiha kelawan ana bebenerane zauja. Kaya ulang ngucap sapa zauj dungane ketika kenceng jantunge kenceng dodone niku kenceng jantunge donga ing ya hayyu ya qayyum iku donga kan mek iki donga ya hayyu ya qayyum nek dimana ya hayyu hidat sekang urip ya qayyum hidat sekang jumeneng nek wis manten wonten iku baru sumayu jami nulin jimak sapa zauj ing zauja nek wis mari niku baru sampean kumpul baru sampean jimak baru sampean ijlik nek wis didungani wonten iku wae. Jadi ojo langsung di jimat, ojo langsung dicoblos kaya hewan kuliah.
Tapi cek beda antara ini menungso ambil hewan. Menungso apa maneh menungso ini gawe ilmu, gelem nerapno adab tata krama, iso nrontokno dosa, gelem donga iso nambahi ganjaran. Umpama ditakdir dadi anak ambekane anak iso dadi kebaikan bagi wong tuwa iki sing dawuh Kanjeng Nabi. Jadi mantun tata krama niku wau mulai salam ngantos mantun niku wau baru dijima. Tapi sadurunge jima maca basmalah dhisik. Kan wingi enten tata krama niku. Maca basmalah dhisik. Bismillahi Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Niku tujuane cekak diparingi jin korin salah satune. Yo ben tambah ganjarane. Yo ben kesempatan hasilnya anak tambah gede. Yo ben nek dadi anak sing soleh solihah. Yo ben anak nek wis lahir ku ambekane iso dadi kebaikane wong tuane. Dadi manten maca basmalah terus baru dijima. Utawa sadurunge dijima ana sunah wingi muka dimaku. Dadi dakare digawe dulinan nang sekelilinge farjine wong wedok cek iso menarik syahwate. Zaujah ben tambah memuncak, kan semakin memuncak syahwat ketika berhubungan badan itu semakin baik, bahkan sesuatu yang bisa menarik itu menjadi baik. Jadi mantan-mantan dakare tiga dulinan lan kiwa tengene farjine baru di wis nek wis gak kuat bojone, nek wis mekat-mekat wis mos-mosan kan wingi wis sampean lebokno. Aku ketika wis lebu nek krasa metu mani wingi ana tata krama maneh. Ana dungane nek krasa metu mani maca wa ladzi khalaqa minal ma'i basaran fajalahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ambil layu dari kuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Maca donga iku manfaate nek duwe hajat insyaallah hajate dituruti. Dadi kerentek wis macane nang jerone ati gak usah diucapno. Soalnya jima nek ngucapkan boten api apa maneh omong-omongan iso dadi bisu kok anake. Jadi mau cuman jerone ati donga wa ladzi khalaqa minal ma'i basaran fajalna sabawa sirwa kana rabbuka qadira. Ambil la yudrikul absar wa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Lha iku salah satu fadilah manfaate cekak iku nek duwe hajat iso keturutan. Misalnya sama angen-angen kepingin duwe anak sing ya kok insyaallah hasil dan kemungkinan hasilnya anak kok gede. Di samping itu kalau ini fadilah niku umpama anak ditakdir dadi anak ambek Gusti Allah, anak itu iso ngungguli wong tuane, wong tua loro ni ing dalem ilmune, ing dalem amale, ing dalem tingkah lakune luwih apik timbangane wong tua niku fadilah ilmune ngoten niku. Jadi sama nerapno adab tata krama iku iso nrontokno dosa, nek gelem donga iku iso nambah ganjaran. Intaha wis tutup apa dawuh niku wae. Bayanu asrori tulqatil abkar wa al-Fatihah. Wis sakmono ini diae mang critane asline tak lebur timbangane lebur jarene ngaji ae njogo istiqomah. Dadi khatamane benjing mawon tetep khatamane benjing. Sajane benjing dikhatamno nggih saged sakniki lebur cuma ana sing kepingin tetep ngaji. Nek kula iki nek dijak ngaji ya seneng-seneng ae. Jadi ya wis alhamdulillah nek kepingin tetep ngaji digawe jaba istiqomahe. Mosok ana libure sawangane ana sing kurang gitu. Jadi saat ini season kedua tanya jawab menawi ana sing ditakokno monggo. Nek mboten nggih langsung tak tutupi ae. Karena cuma ngajine yo kedalem. Jadi maksimal jam 10 pokoknya. Pokoknya jam 10 mau nggak mau kudu wis ngantun kados biasa nih. Pun monggo. Iku ora ono mik maneh sih, iku langsung digawe takon-takon monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diputuskan 2 hari 2 itu. Oke. Jadi yang kalau mengatakan itu apa waktu yang saya ada enggak waktu yang haram untuk menjima? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kelihatan panjenengan kalau wingi mboten dugi utawa 2 pertemuan mboten rawuh. Sajane 2 pertemuan kemarin itu sampun dibahas. Bahas tentang waktu. Tadi hukum asalnya jawas, semua waktu jawas boleh, hukum asal. Tapi ono ilmune.
Waktu sing apik ya apa, waktu sing gak apik ya apa, karena itu mempengaruhi dengan hasil mangke. Nek waktune apik hasilnya anake apik, nek waktune gak apik hasil anake gak apik. Kalau ini sampun dibahas enten ilmune. Tur ya ana waktu sing diharamno, sing gak oleh nek iso aja dilakoni krana mandharate gedhe. Lah waktu sing apik nek tak baleni maneh omake. Cuma waktu sing apik kala wingi niku niki salah satu nih. Sing jelas waktu sing boten apik niku waktu ketika bojo head niku haram, yang haram nggih. Jadi keadaan kondisi ataupun waktu pas wayahe bojo head niku gak oleh dijima karena itu haram hukumnya. Nek sampean jima koyo dene jima bojone ping 70 koyo dene jima ibuke ping 70. Anak jima ibuke ping 70 lagi ono kebangetan sih. Aku dini muni nglarani nih, sampean maksa pas kondisi ini bojone sampean jima haram. Dan enten waktu sing sae, nggih enten waktu sing boten sae. Tapi kalau ini sakjane sampun. Salah satunya niki waktu sing sae. Niki salah satunya kula baleni maneh tapi tak cepetno ae. Jadi salah satunya waktu sing sae niku waktu malam sing pertama niku malam Kamis kalau wingi pertama permulaan niku. Jadi Kamis malam Jumat niku waktu sing sae. Kamis malam Jumat iku iso ndadekno anake iki nek ditakdir dadi. Iki anak iki duwe kecerdasan yang luar biasa khususnya digawe ngapalno Quran. Jadi duwe kecerdasan luar biasa, biasanya anaknya ditakdir Gusti Allah niki anak sing bakalan calon ahli apal Quran. Nah, iku nek apalane kuat, apalane apik, Joko Qurane yo apik. Niku nek Kamis malam Jumat. Mantun Kamis malam Jumat niku lah Jumat malam Sabtu. Lah Jumat malam Sabtu itu ya apa waktune apik taga. Nek Jumat malam Sabtu niku waktune niku saya mungkin tak buka mana aku ya rada lali waktune. Nek Jumat malam Sabtu iku ya kuno awalatu majnunan niku mboten sae. Iku anak iku iso dadi anak sing edan niku nek Jumat malam Sabtu. Jumat malam Sabtu iku maksudnya Jumat dalu ya. Jumat dalu itu berarti wis masuk Sabtu nih. Jumat dalu, Jumat malam Sabtu ini ku Jumat dalu ya. Jumat bengi ket mulai manten maghrib itu sampai Sabtu sore. Lah itu waktu yang termasuk waktu tidak baik. Nek iso dihindari. Kalau umpama sampean maksa ngono, nek ilmu nih penelitian ulama sing wis ahli, iku anak iso dadi edan. Jadi umpama ditakdir dadi iki anak iki duwe nasib edan. Itu penelitian ulama ya, ilmu ning ngono. Jadi itu waktu yang tidak baik. Nek iso, tapi umpama sampean nang kulo yo gak apa hukum asale jawas. Tapi waktu itu bisa menyebabkan anak jadi edan. Kabeh iku ya kersane Gusti Allah. Niki lah ilmune saking ulama-ulama sing wis pengalaman. Nek mantun ngoten mantun Jumat malam Sabtu berarti ganti Sabtu malam Minggu. Nek Sabtu malam Minggu saya tamboten ya kuno awalatu sarikon dimiliki ghairi. Niku nggih boten saya. Sabtu malam Minggu termasuk waktu yang tidak baik. Kalau umpama sampean maksa Sabtu malam Minggu itu umpama ditakdir dadi kemungkinan banyak dadine anake nyolongan. Sarikon dimiliki ghairi nyolongan. Terus doliman, anak itu ya dolim, gampang bully koncone ngono. Nah itu Sabtu malam Minggu boten saya. Terus maten Sabtu malam Minggu itu waktune ganti Minggu malam Senin. Jadi malam Senin gitu. Malam Senin ya kuno awalatu fakiron. Minggu malam Senin dia termasuk waktu boten saya. Iku iso dadekno anake iki fakir, anake iki miskin, awradiyah ndak amrilahi wa qadrihi. Jadi termasuk boten saya Minggu malam Senin. Dan ini mulai saya momen jamaah fi lailati sulasai. Jadi Senin malam Selasa iki wis api. Senin malam Selasa niku ya kuno awalatu baron lil walidaini. Senin malam Selasa iku api, sampean kehno nek iso. Karena itu umpama ditakdir dadi ilmune penelitian ulama sing wis ahli-ahli, sing wis ditirakati, iku iso dadekno anak birrul walidain, dadi anak sing birrul walidain. Lah Senin malam Selasa iku waktu sing api. Selanjutnya Selasa malam Rabu iku ya api. Ya kuno awalatu kasirul akli au kasirul ilmi au kasirul subri. Umpama ditakdir dadi anak iku dadi anak sing limpat akale. Kasirul ilmi ditakdir anak sing duwe ilmu akeh, ditakdir anak sing akeh syukure.
Iku nek Selasa malam Rebu niku sae. Dadi sampe titeni Senin malam Selasa, Selasa malam Rebu api. Rebu malam Kamis nggih sae. Rebu malam Kamis sae. Wa jamaah fi lailatul khamis malam Kamis. Ya kuno awalatu mukhlishon fi qalbi. Anake gampang ikhlas. Lakoni amal apa-apa gampang ikhlas anakku. Gak krono riya, tau gak krono menungso kan riya tadi nih. Tapi duwe anak nek kepengin ikhlas anake, iku ilmune, iku nek gawe, iku Rebu malam Kamis. Terus balik nang Kamis malam Jumat. Niku nggih sae kados niku wau. Lah di selain dalam satu minggu niku wau ya ana liyane waktu iku contone koyo malam Id. Malam Id iku apik taga. Malam Id iku termasuk kurang apik. Romo umpama sampean maksa malam Id fi lailatul Id. Iku ya kuno al-waladu dasiti asobi'a. Iku anak iso duwe driji sampai 6 sampai 7 cukul drijine. Lah iku biasane gawene malam Id terus ditakdir dadi ambek Gusti Allah dadi anak. Anake drijine gak sempurna. Mungkin cacat, mungkin lebih sampai 6 kan enten ngoten niku. Lah iku biasane gawene malam Id, makane ditakdir ngono. Niku nek ilmune ngono penelitiane ulama. Lah niku masalah waktu-waktu. Nek kondisi-kondisi nggih kata kian kaya dene pas wae jima aja omong-omongan dadekno bisu. Pas wae jima ojo kondisi kok peteng malah dadekno anake peteng, anake iku dadi dukun ilmu hitam. Jadi sing apik kondisine padang ben anake ganteng ayu. Ngoten iku salah satune. Terus ojo nguasi aurate vaginae utawa dagare nguasi aurat vagina utawa dagar itu dadekno spot anake iso uta. Niku beberapa kondisi, tapi nek tak baleni kok wae yo, wae iki. Jadi wis ngoten niku lah sekilas, paham ya. Sosok kamu berbulan saya ya. Nggih. Malam Rebu Wekasan itu. Malam Rebu Wekasan. Malam Rebu Wekasan niku nek masuk dina niku kan masuke dina Selasa malam Rebu nggih. Tapi wong dalam suatu momen nggih. Tapi nek sampean ngiblate nang dina api, tapi nek ngiblate nang hari besar kaya dene Rebu Wekasan, kaya dene hari besar ku lak kaya hari Id niku sih. Malam riyaya. Lah niku saya tamboten. Temriki nang kitab iki gak ono bahasane. Dan kula menjumpai nang kitab-kitab ditune nggih. Durung tau ngerti nek malam Rebu Wekasan iku keterangane apa durung tau nemu aku selama ngaji kitab nikah. Tapi sing penting hukumnya asale Jawa, sing penting oleh. Lah umum sampean Rebu Wekasan kepengin jima kok gak apa-apa ngiblat sing ono. Sing ono nggih dina niku wae. Dadi mboten napa-napa. Dadi ngiblat nang dina niku wae. Pun dene menawi enten ing tanglet. Ibu iki sing tanglet monggo. Mbak iku minta kan yo gak apa-apa. Kurang 10 menitan lah. Beijing khataman dia pun supe. Jadi Beijing terakhir khataman. Terus bijingnya malih nobar nonton baru. Jadi Beijing khataman ini. Mari terus terakhir mungkin kan mungkin pertanyaan ini Pak. Kadang-kadang kan mungkin agak menyimpang dari materi. Kan banyak ya yang istilah itu baru nikah atau sima ya, tapi jarang di keturunan ya. Cuma sudah kontrol sudah periksa itu normal sebelumnya. Nah itu kan nopo tujuh nopo kesannya cepat hasil minggu berikut. Berarti ben cepat duwe keturunan. Sakjane teng kitab niki wau nggih enten lho sakjane. Salah satune pas wayahe krasa metu mani maca wawan ladzi khalaqa minal ma'i basaron faja'alahu nasaba wa shihra wa kana rabbuka qadira. Salah satu niku kan maca iku donga iku ambek krentek duwe keturunan. Itu sangat besar menjadikan keturunan. Itu salah satu ilmu ini. Tapi sajane ilmu ini banyak. Masalah ben duwe keturunan itu salah satunya yo ngamal surat Yusuf ta surat Maryam juga enten ayat pinten sampai ayat pinten diwaca bermantun salat. Kula supe ya surat nek boten surat Yusuf juga surat Maryam ngoten lho. Dadi kula supe tapi enten catetane.
tapi kalau tasik sube dan buahnya terus salah satu nih sing kados teng kitab niki nggih iku kan nek kepingin duwe anak cepet dadi anak kalau ingin kan enten anjuran nang kitab ini kondisine nek iso kondisi sing apik kan ini ono kondisi apik ono kondisi sing gak apik ketika jima lah kondisi sing apik salah satu nih awak pas wayahe fit awak pas wayahe pikiran tenang awak pas wayahe fit awak pas wayahe semangat-semangate itu kan kondisi-kondisi yang baik itu mempengaruhi untuk dadine anak. Dan sana kondisi ini kepegelen, kondisi ini payah, kondisi ini gak enak atine, itu mempengaruhi untuk gak dadi anak. Dan salah satu nih mana, nek jima, nek iso ketika dilebok ojo sampai uta itu yang mempengaruhi untuk gak dadi anak. Jadi banyak ini sing disebut orang kitab. Nek sampean amal roh ilmu sesuai dengan ngaji ini, insya Allah. Amun husnudon wis ikhtiar insyaallah hasilnya saya pun nonton ya loh Mas Sofi sahabat Sofi Sof kan ini memang aslinya libur kok malah teko sih memang jatahnya libur aslinya ya ngeten nih Gus Kulo meneh khataman Sof nek iso teko benjing khataman nek iso teko pun monggo menawi enten ing tanglet malih mboten napa-napa satu kali, tak dua kali mboten napa. Mumpung durung jam 10 niki. Kurang titik. Sampai kan takon iki. Napa ditakon aja. Bulan ku sing napa Jumat malam Sabtu malam Minggu Dibaleni maneh. Nggih napa ibu lho nek Jumat malam Sabtu niku garai napa Minggu malam Senin garai napa Gus Amri tadi. Cepet hasil. Nek Gus Amri mangke tak kekane kitab ya iki ditanya dhewe wong saged maos kitab kok. Kan kantun dodono iki lho wis cateten dhewe mung iso maca kitabe dadi gak kesuwen. Nggih. Jadi nek Gus Amri tak kekane kitabe wis ditulis dhewe. Soale kan ya iso maca kitab ya. Jadi nang kitab niki wonten niku. Soale mangus baleni sowe aku ya. Dadi pertanyaan lindune mawon. Monggo niku samil utawa ini nembe dugi niku ketua apa Banser Asofi niku. Ketua Banser dulu paling ah. Nggih monggo. Terus niki napa boten bab jima. Nggih boten napa-napa masih boten bab sesuai teng kitabe nggih boten napa. Nek saged Pak insyaallah kula jawab. Niki titipan wonten rencang tanglet ya. Nggih. Hukume pernikahan itu sing jalem iki posisine merantau. Nah, dinafkahi namung materi, tapi boten dinafkahi napa batin. Wonten iku hukume hukum. Jadi dikirimi yang rontok tapi boten di niku. Boten di jima. Nggih. Selama enten 3 tahun. Wonten iku hukume pernikahan wonten iku pripun? Hukume pernikahan. Nggih. Nggih matur suwun. Jadi ini ada pertanyaan ini bu masalah nafakoi. Nafakoi itu kan ingin kita disebutnya enten kali, enten nafako batin, enten nafako dohir. Nafako batin lebih tertuju nang ngene jima. Nafako batin, nafako dohir rupa duwe dan lain sebagainya kan. Nah itulah kewajiban wong lanang. Jenenge wajib, nek sing wajib nggih. Wajib itu nek dilakoni oleh ganjaran, nek ditinggal bawa dosa, nek wajib. Nek sunnah kan nek dilakoni oleh ganjaran, nek ditinggal gak apa-apa, gak dosa. Nek jawas yo jawas, gak oleh apa-apa, sampeyan ngakoni gak lakoni yo gak oleh apa-apa, gak apa-apa jawas. Lah krono iki masalah nafkah wong lanang nang wong wedok iku hukume wajib, nek gak nafkah iku dosa. Lah nek kasuse niku nafakoi namung nafako dohir mawon Gus, tapi nafako batin boten. Jadi nafako batin itu minimal wis tau sampean jima pisan, nggih, iku wis cukup. Tapi umpama bojone gak trimo nafako batin misalnya,
oleh umang. Misalnya sampean tinggal kerja nang luar Jawa, sing penting sampean njaluk idine bojo, njaluk ridhoe bojo. Dek aku gak iso mulai wis suwe. Paling kerjaku 3 tahun, 5 tahun. Nek bojone ridho, bojone ikhlas, mboten dosa, mboten napa-napa. Sing iso ndadekno dosa, nek bojone gak ridho, bojone gak ikhlas krana nuntut nafkah batin. Dadi nek bojone mboten ridho, mboten ikhlas, nuntut nafkah batin, wong lanang mau nggak mau ya kudu mulai. Iku wis resiko wisan. Tapi nek bojone ridho, sing penting kan tetep nafkah rupa nafkah dohir, tetep ngekeki duit. Sing penting sing dosa niku nek sampean gak nafkah blas. Dohir yo gak, batin yo gak. Sampean gak tanggung jawab, maka itu dosa. Tapi nek sampean jono tanggung jawab senajan to nafkah dohir, itu wis cukup nek bojo ridho, bojo ikhlas iku wis nggugurno kewajiban. Bahkan sampean usaha golek nafkah dohir misalnya, usaha usaha tapi gak nemu sehingga gak ngekei bojo. Usahamu golek nafkah, nek bener-bener usaha iku wis nggugurno kewajiban. Meskipun gak oleh nafkah, gak mau sing dikekno nang bojo, tapi wis ana usaha golek nafkah iku wis nggugurno kewajiban. Ngoten. Jadi caranya nek bojomu ado yo njaluk ridhone bojo, njaluk ikhlase bojo krana keadaan. Dadi tonton ngerteni bojone. Tapi nek bojone gak ridho, gak ikhlas, ngoten niku ya iku baru kok iso nuntut dosane. Tapi nek bojone ridho, ana wis sampeyan wis tanggung jawab ya wis ngekeki nafkah dohir, maka boten dosa, wis cukup wis nurunno kewajiban. Paham? Jadi sing penting komunikasi ambek bojo tetep jalan, njaluk ridho bojo, njaluk ikhlase bojo. Karena aku tetep tanggung jawab, tetep nafkah batin nek pas ketemu. Karena iki pekerjaan sak minggu gak ketemu, ya kok nafkah batin sak minggu bisa. Nek jene kondisine koyo ngono tadi njaluk pengertiane bojo. Ngoten. Paham yo? Kurang 3 menit iki wis jam 10. 3 menit monggo. Nggih monggo Mbak. Cakut iki. Dia mantun gogo bulan poso. Dulu niku sak gawe poso subuh napa sak mantune. Ada ente mantun subuh atus dulu iki. Kan apa iki? Oh, masalah adus julub sing sampe ono. Tapi bulan poso pas mari gogo. Mari gogo. Nggih. Mari gogo iku jam piro biasane? Pokoknya mandiri itu yang apa dari subuh kalau berkenal nek masalah adus janabah atau adus junub batas akhirnya itu misalnya sampean pas wayahe adzan pas nggih, adzan pas iku sampean lereni sampean terusno poso iku jek oleh. Beberapa pendapat ulama itu tasih ngolehi. Dari selagine jadi cek tas krungu adzan sampean langsung sampean copot. Maksudnya langsung sampean copot, langsung sampean adus enggal pas wayahe iku mentok, maka jek oleh terusno poso. Kaya dene batas akhire pas wayahe poso wulan Ramadan niku kan yo pas wayahe sakjane pas adzan pas iku langsung sampean leren iku jek oleh. Jadi masih bisa diteruskan oleh poso itu soalnya nang ngono ana waktu ikhtiar. Tapi nek iso yo aja digawe sembrono ngono. Nek iso yo sadurunge adzan subuh iku yo wis adus janabah. Nek sampean aduse mantun adzan subuh, ya aduse sih sae adus janabah sae. Tapi nek masalah nglakoni poso wajibe mang sampean adus mau kebonan banyu kan dan lain sebagainya. Nek aduse sah nek aduse. Tapi nek poso nih jenenge poso wajib masalah niat mawon nggih. Niat iku nek didhelek nang mantun subuh, nek poso wajib iku mboten sah. Tapi nek poso sunah sah mawon. Nek poso wajib kan niate mantun subuh, awan misalnya niate, maka dia katakan mboten niat. Makanya sadurunge dalune to mantun trawe dianjurno niat. Untuk berarti wong hadas besar itu mboten oleh niat poso. Dalam Wong duweni jono, berarti niat puasanya tidak sah. orang mempunyai junub, niat puasanya Niat puasanya itu sah apa tidak? posonya apa niate?
niatnya. Nek niatnya gak apa-apa, tapi nek untuk melakukan poso nih kan kudu ono niat. Lah niat nggih. Kan itu wong boten terawih otomatis kan gak melok niat bareng-bareng. Nggih. Ya. Jam 3 sahur, kali mangan belum niat, jima. Terus kali jima, terus subuh niat poso. Sadurunge subuh. Dereng poso. Nek sadurunge subuh nggak ada masalah. Boleh. Ini tak bahas ngantun subuh awan misalnya. Oke, bisa mawon. Nek sadurunge subuh boleh, boleh. Jadi selagi dia niat puasa, puasanya tetap Sama. meskipun mandinya setelah sholat subuh Masuk. atau setelah masuk Oke, soalnya nginep non niati sebelum subuh nggak ada masalah. Yang masalah niati, jadi sah mawon. Pun pertanyaan terakhir satu nih jam 10, satu lagi buat apa? Sampun. Mulai awal ngantos akhir menawi kata khilafi kata putih kula nyuwun agung pangapunten sadèrèngipun tutup kula ngomongaken malih binjing khataman. Dadi nek saged rawuh meneh khatamane. Jadi dungane kan selama ini gak tak dungane mek tutup nggih Fatihah ngono. Binjing wonten khataman ya pantes ya didungani ngoten. Dadi binjing khataman. Ihdinas siratal mustaqim. Al-afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.